Ya, sing semester loro. Oh iya. Monggo, Mbak. Ya, mau ana welingan saka Bapak panitia, ya sing nemoni aku sore mau. Eneng sing nyuwun camping gunung no. Oh ya diaturake ora apa-apa, Pak. Ya, monggo diceklengke. Yo, Mbak. Men para lenggah sing nang isor kono prisa, jumeneng ora apa-apa, ora apa-apa. Ya. Ya. Semester loro. Oh. Ing atase meng anak tukang becak wis iso tekan semester loro lho. Bapakne tukang becak. Oh iya. Oh to. Jenenge Usia. Oh. Nek tetek nendi? Nek mangkal ning Tugu. Oh iya to. Usia. Iya. Ya, Mbak Ana Ramantasari, monggo. Nano dijenglengke, Mbak. Ya. Oh, swara bis, swara truk mburi kono jan banter-banter nek muni ngerem ngono aku melu kaget ya. Iya. Ya ora apa-apa, ya. Diwiti, Mbak. Saben bengi. Oh, seru to, Mak. Iya. Cengkokmu wae aja niru aku. Sing ngendang jaipong ning dul desa ya. Lah piye suarane iso ning ngisor ora tak. Ya ora apa-apa, Mak. Panas. Kanca-kanca bareng ya. Mesowa terus dipedhot meneh nadyan wadon no. Nadyan
enom mane banyu bane ya lagi belajar suarane isih dipolke tenan kok iya dadi ora nganggo diatur swara sinden swara cilik swara gedhe ning los saka jero weteng kabeh iya ya ora apa-apa mak iya si bocah kok iya semester 2 ngono ya mak ya ming semelangku nek ngeden-ngeden leh nyuwara iki nek le metu ki bareng iya ora malah ngrekoso kok inu turut inu iya ya dek jaman berjuang dek jaman berjuang cagak anim gejejer iya tanpa pola sithik-sithik oh lah ya isih wedi kok ya lah iya sik demam panggung kok menawa iya ya nano sekar bisa nyawa gunung desa dadi raja
Monggo nak. Iya. Ki sing kurang ajar penabuhe ana. Lah piye? Lah kowe bocah rung iso joget kok direoke barang. Tak tung tak tang, tung. Ayo bocahe kaku. Iya. Kaku ya, Mak. Lah iya wong sing jeneng langgame kudune iki nganggo beksan sing halus lah. Mula ta nak. Iya. Sing jeneng wong duwe swara apik kuwi kudu disertani iso ngulah budaya tegese ngulah budaya ki raga ya iso joget. Iya. Lho kene dipethuk kowe. Gus. Ngulah budaya ngulah joget. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Dadi upama nembang kuwi asrine apike endahe seni kuwi nek nyuwara karo iso joget. Wah, kuwi ketok kepenak banget dilaras, kepetok banget ditonton no. Iya. Nek ming swara ngono piyai sing nang ngisor kono ketutupan wit ngono wis suarane apik tanpa joget. Iya. Wis iso ngrasake ning nek mripat kuwi kudu ditontoni sing kaya ngono kuwi. Oh, iya ya, Mak. Iya. Sekarang iki semester loro isih bocah. Iya. Sing nyinden ya urung patiya suwe. Ngono ya, Mak. Iya. Lah kenapa tok tak jak? Aku nek karo bocah-bocah sing peduli karo budaya ki senengku ra jamak-jamak no. Iya. Sindenku sing asing nganggo lep-lep ngarep nganggo kuwi apa suwekan kertas rokok kuwi. Iya. Templekke nggon dodo kuwi mbiyen lek ku ngopeni wit SMKI ora kok wit kuliah, tak openi nganti lenen ana lintang tak openi kita ajari joget no. Oh iya ya. Iya, senengku kepati-pati saya ana bocah cilik iso joget, iso nembang. Wah, jan. Rasane ning ati iki budaya iki ora bakal ilang. Budaya iki ora bakal punah. Ngono ya, Mak. Iya. Merga budaya kuwi penting tumraping wong urip ana ing alam padang. Menungso ora duwe budaya, kuwi uripe kacek sithik karo kewan. Kok ngono? Lah iya, budaya iki ora mung iki tok, nabuh gamelan, ketoprak, jadilan, reyok, kobra lengger lan sak piturute kuwi ora mung kuwi tok budaya, ning budaya tata krama. Budaya unggah-ungguh, ya. Budaya berkeluarga, budaya bermasyarakat kuwi eneng. Nek kuwi ora dienggo, uripe kacek sithik karo kewan. Merga kewan ki ora duwe budaya. Uripe kewan mung loro, mangan karo senggama tok. Pikir karo perasaan ora dienggo. Oh iya, tegese budaya kuwi ora dienggo. Nek menungso kedunungan pikir karo perasaan. Mongko pikir lan perasaan kuwi dienggo ngolah budaya, nggo tata krama, nggo tumindak sing apik, ya, nggo unggah-ungguh lan sak piturute no. Oh iya, ngono ya, Mak. Iya. Ora usah cilik ati, Anara Mantasari. Ya. Sesuk belajar joget, nek perlu kon ngeleske. Ya. Sithik wae gemulai tangan karo gerakan sikil sing pas ki wis penak banget ditonton. Ya, ora kudu komplit iso joget gambyong. Caping gunung joget kamu gambyong ya ora cocok. Oh iya ya ngono. Meng iso iso mapake irama iso ngimbangi karo irama gending. Ya, pancen bener ya, Mak. Iya. Ya. Dibacutke. Saiki arep ngaturke apa? Nah, saiki iki ramane isih perjuangan kok nok. Iya, kok irama. Suasanane isih kemerdekaan. Ya. Coba tak ngaturke singkur dhisik engko bar kur terus diaturi sinden meneh. Ya. Apa tembange? Tembange ya kuwi proklamasi. Proklamasi. Ya, larase pelok barang. Oh iya. Kaya ngopo mak diaturake? Pelok barang buka bonang. Ya, nganggo dinahi drum men serem. Iya. Proklamasi. Mengeti dina kamardikaning kaping 72 bangsane awake dhewe uwal saka penjajah. Ya. Monggo Mas dipun ungelaken Ibu-ibu Waranggana kur dados. Seluruh dunia sabda proklamasi bangsa kita merdeka, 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 Republik Indonesia berdasar Pancasila Indonesia.
judule jenenge proklamasi. oh iya Tanggal 17 bulan Agustus 1945 lekas terpancarkan ke seluruh dunia sabda proklamasi bangsa kita merdeka, merdeka, merdeka Republik Indonesia berdasar Pancasila Indonesia. wah pas banget ukarane ya Mak. Iya, Kyai Semarang kene duwe uga anggitane ya kuwi panjenengane Suwargi Kinarto Sabdo jenenge lagu 45. oh iya ana aku kerep krungu kuwi Iya. Ana uga ing ngaran lagu proklamasi anggitane Ki Cakrawarsita saka Ngayojana. oh ngono to Ya termasuk Empu Gending. oh iya Ning wis suwargi kabeh. oh iya Awak dhewe mung kari nemu ayo padha diuri-uri, ayo padha listarekke, ayo padha diurip-uripno. tegese urip-urip Ya sok direngeng-rengengke, sok diunekke mengko ndak ora urip, ndak mati. iya matur sembah nuwun ya Mak. Ya. Ki meneh ning sing nyuwun sriuning no. ya diaturake ora dadi ngopo Sapa sing kepareng nyekar? ayo saiki Mbak Orisa Widyasari Ya. Mbak Orisa Widyasari dibawani. ya ngono ya Mak. Iya. Iki piyayine Iya. Sinden arep sugih sebabe arep Idul Adha to iki no. iya Iki arep wedok juragan sapi. oh oh to Weh domongi kok. ya didol Ya nek Idul Adha nek sing tuwa-tuwa sing gedhe-gedhe sing lemu-lemu ya didol karo Orisa. oh iya to Nek sing wedok ya diperas susune, ya diperah ngono kae. oh Dek men jare kleru bareng mayang esuk-esuk merah sapi. iya Karo ngantuk sing diotot-otot lanang no. oh Nggih, Pak, kula kleru. Lah iya wis ora metu ayo ngantuk kok karuan no. iya Mula nek turu sikik lagi merah ngono. Ora sok kesusu-susu nyambut gawene pirang-pirang. iya ya wis ora apa-apa Mak. Iya. Mangga. Sinebut ya, Nak. Sinebut pahlawan putri Neno-neno Topan Putra Kanjeng putra Kanjeng Sira lawe Neno-neno tak prangkung bejana bebelo bebelo wiratmaya tan wurang asri kuning gugur dadi kusumane bangsa bangsa sesuk neh Mak nek ana piyai sing matur digenahke dhisik lah iya mau ya aku ya mung diparingi dawuh jebul jabatane Pak Lurah ki masih 1,5 tahun no. oh Iya mau ana sing ngendikake mung kari 5 sasi ngono. oh iya Dadi aku ya mung sak derma ngaturake iya
Dene luput ya nyuwun pramudra pangaksami Pak Roman, ya Pak Rohmat. Pak Rohmat Sugiantoro. Ya sih 1,5 tahun kok, mbok isih sauntara. Iya. Si ana kesempatan ngundang awake dhewe pisan kas. Ya, ya nek iso selanjutnya ya tetep mon. Iya, panjenengan iki ya piyai sing ramah kono. Iya, srawunge ya cepet rumaket. Ya, pancen ngono. Ya, Mbak Orisa. Sri oning, monggo. matur nuwun nak. Ya. Kene nek muni jeneng bersih desa ngono jan gumyak karo rame ya Mak. Wah tenan kok. Mula nek gone dhewe wilayah Gunung Kidul kuwi nek muni bersih desa utawa bersih dusun, wah ramene ngungkuli lebaran. Oh iya. Wah
seminggu wis acara kaya desa Jambu kene. Pirang-pirang bingung sadurunge wis acara werna-werna. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Kabeh mau mung minangka dadi srana ngaturake syukur ngersaning Gusti ngangkarya jagat. Ning ya saka panyuwunku ya, Nak. Iya. Nek wis ngaturake syukur ngersaning Gusti krana ngadani merti desa kuwi, aja kok njundur ming ngarep-arep marang apike bumi utawa apike siti sing dadi ditandur. Iya. Dumeh wis ngantake merti desa, terus esuk wegah nyambut gawe ming waton nandur pari terus ditinggal prung ora dirabuk, ora diresiki. Lah, kang mangkono kuwi dadi ora becik tandure. Oh, ngono ya. Iya. Mula Gusti paring akal budi karo pikiran. Iya. Kuwi kinarya budidaya piye supaya parine apik, supaya telane apik, supaya tandurane werna-werna sarwa becik. Ya. Disertani budidaya kudu dikanteni donga. Donga tok ya ora bakal kasembadan. Budidaya tanpa donga ya ora bakal apik. Oh iya, dadi loro-lorone kuwi kudu manunggal dadi siji. Wis ngaturake donga bareng-bareng karo warga desa, srana ngadani merti dusun. Lah bar kuwi titiwancine budidaya. Oh ngono ya, Mak. Iya, mula tenan nek gelem budidaya wis to apik sak kabehe to. Carane upamane piye? Lho, upamane werna-werna. Upamane kacang kae nek didol bar dijebol dipethiki terus didol ngono kae mring murah. Ning nek warga Jambu kene iki padha nganu pambudidaya, ya kacang mau digoreng no, dinaik mentega utawa dinaik keju lan sak piturute dinaik glepung lan sak piturute diplastiki sing apik-apik dicap. Oh. Kacang manis, kacang asin, kacang gurih made in Jambu. Kejaba iso mekarke sarta iso njunjung marang daerahe. Kacang kuwi nek mlebu supermarket ming kacang upama 15 oncekan dadi sak plastik kuwi iso tekan 3.000, 4.000, 5.000 tekani 10.000. Oh, kuwi jenenge budidaya ngundhakake pemetu lan ekonomi. Upama gedang kae upama sak tundun didol, ya payune ming 15.000, gedang loro wae diris-iris tipis-tipis, dinaik keju, dinaik coklat lan sak piturute lebokke plastik dikemas sing apik. Gedang manis made in Jambu lebokke supermarket mesti payune puluhane won. Iya, kuwi ngunggahke ekonomi carane ngono kuwi no. Oh iya ya, Mak. Iya. Jagung ya ora mung didol nang pinggir dalan, jagung bakar paling mundhake mung 500. Dipritili no jagunge digawe sing enak, digodhog, gawe omah-omahan cilik kae terus jagung keju kuwi dadi lan enake. Oh iya ya, Mak. Iya, dadi kabeh nganggo pambudidaya. Oh. Semono uga wong ngadol apa-apa wis to. Wong ngadol wong nggon aku kuwi nek saka pintere pambudidaya wong tanggaku kono adol mpring sak dapur iso payu 350 yuta kok. Carane didol sak pekarangane no. Kuwi pambudidaya. Ning entek-entekan, heeh terus kere. Lah iya, pambudidaya sing kleru kaya ngono kuwi jenenge. Ming lirih ra apa-apa no. Iya. Ora masalah, Mak. Iya, kuwi jenenge pambudidaya. Iya. Matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Dadi kudu dingonokke kuwi. Ya, ora mung waton sak penake dhewe, terus menggantungkan le bersih dusun, le bersih desa, ning masyarakate mau budidaya. Lah iki sing nang kene iki perlu didandani. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Monggo aku mau entuk pelamporane kene iki isih ama tikus no. Oh iya, isih pirang-pirang. Panene ora pati apik mergo ama tikus. Bebarengan gumyuk rukun bandol rompol warga sak desa nek upama gelem brasta kuwi bareng-bareng wis kali sing sambikala bisa padhang kahanane. Ya, ngono ya, Mak. Ya. Saiki arep ngaturke apa? Sekalian babar pisan. Ya, saiki genti Mbak Endah. Ya, Mbak Endah Swaraswati. Ya. Mbak Endah apa Mbak Tiwi sike? Ya, salah siji manut. Mbak Endah sike? Ya. Digenepi sisan, Mak. Iki disiarke langsung Radio Batara. Sing ora iso meresani ya midhangetake ana ing dalem ya no. Iya, pancen ya ngono, Mak. Iya. Ya. Nembang apa, Mbak Indah? Ya. Ngaturke tembang apa? Enten pamundutan mboten, Pak? Ora ana, saiki terserah kowe. Ning sing gumyak, sing gayeng, ya.
Ya. Yen tawang. Hah? Yen tawang. Ya, wis apik. Ya. Ora apa-apa, Mak. Ya. Nane nano. Mangga. Bekas pemain lengger terus saiki iso nyinden kira pira bara apik to no? Iya. Nanone Wong bagus aku ngerteni. nanone no neno neno Sentakon wan tani tane reki neno neno janji janji ku eling nelo neno sumaju terus sing tias ingsun Nimas ingsun mersapa Nimas ingsun mersapa nenone sineksenan bumi langit tangis ing tias ngenteni pedang ram bulan ya neno neno mangga
Mas. Ya. Piyai ngendi ki mau, Mak? Paraan. Kampunge jenenge Jengger. Ya, Janggar. Janggar. Ya, Jengger. Jengger iki lak pitik ora. Lah ya wong aku ya ora apal kampunge Janggar no. Ya, Janggar, Mak. Ngaturaken panuwun tanpa pepindhan Ya, karo Mbak Endah wis kepareng asur. Asung panglipur. Ya, Lumantar yen ing tawang ana lintang. ngono ya, Mak. Iya, Wancine wis jam pira iki? jam 12 lagi aja kuwatir. Ya, Isih akeh wektune isih kobet. ngono ya. Saiki arep ngaturke sapa? Coba saiki Mbak Ayu Purwalestari. Oh ya. Sing nganggo kacamata iki. Heeh. Sing nganggo tesmak. Ya. Tesmak. Nembang apa, Mak? Iki biasane sing gagrak Sunda no. Oh ya. Gagrak Sunda. Lagune Bajing Loncat. Oh ya, ngono. Ben dibawani Ya. mangga gunung ya Gunung Galunggung Kapungkur Gunung Sumedang Ketunjang kontrol mburi pedhot iki no Ya. kaya ora muni yo Talaga Sukawayana trang kicik Terang kicik di tengah gua Tunungna olah Ulah pundung turis sungkur lan sungkan Teki Teyang Tarim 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 Raga wayana Ngancik Ngancik Di nagarati Sunda Cek. Ya. pingking kelir dereng muni Mas Ya. ndak ngerkaos le nyuwanten Heeh. mangga Thank
Wis diaturake ya pirang-pirang lelagon no ya wigatine ya ming pengajaping atiku iso nglipur penggaling para lenggah ya para rawuh ingkang bengi iki kepareng rawuh ana ing desa Jambu kene ingkang wigati ngestreni luwih wigati meneh umbul donga kersaning Gusti muga-muga wong dadi kersaning para bapak-bapak bisa kasembadan ya no iya ngono ya mak iya. Apa sing dijangka iso kelakon, apa sing digayuh bisa ketekan sediane. Ya, pancene ya ngono. Uga tansah pinaring ana sehat, tentrem, wilujeng niring sambikala rukun samudayane para warga desa Jambu kene. Ya. Ngono mak iya, ayo diwisi dhisik lelimbukan no. Ya, ora usah dadak suwe-suwe. Sing wigati pergelaran wayang iki nek cara aku ya intisarining lakon kono. Iya. Nek sing jeneng guyon ki mung dienggo intermezzo, mung dienggo isen-isen wae. Iya. Mula guyone aja ngalahke karo lakone. Ngono ya mak iya, seneng-senenge aja ngalahke karo intisarine. Ya pancene bener kaya ngono. Lah iya. Lah tenan kok nek sing jeneng wong mangan ki umume ya ming 2 piring. Nek 3 piring, 4 piring kok nek wetenge kewowoken nak malah lara. Ya apa wae iki nek keluwihen ya ora apik nek kesithiken ya ora becik ingkang bagus sak madya wae. Ngono ya mak iya. Ayo mak tak derekake